Oh iya. Hah? Sampai jaga kemasis. Mugi kadang-kadang wonten dapur perjayangan. Selamat siang, selamat menikmati. Mas Gedut, sugeng siang. Wong ayu pepojanku ati susah kangen sliramu kangen yo karepmu ora kangen yo karepmu bagus pepojanku ora beda rasane Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali bali yo karepmu ora bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani pancen yen ra kerja ora jajan yo masuk sewindu suwek lawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu do wong ayu pepojanku ate susah kita anti-anti aku tetap nunggu kowe bali bali yo karepmu ora bali yo karepmu so kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani kreatif pokoknya kadang-kadang Semar Mulya ora pesindhane ora penggamele
ora bose rawuh. Nah ya. Lek Wasimin teko ya. Ya, Pak Wasimin, Pak D mengke nganu nggih, ACC nggih. Neng ndi mau? Mas Wasimin mau. Ning kono. Men, Mas. Oh, jangan kok ya. Lali. Lumancang. Awang ya jenenge wong sos aku nyeluk Erik Rik ngono. Nyeluk Pak Rusak Wasimin. saya suwe kok ya ya. Maaf, Pak Wasimin. Pak, nganggo Pak. Lah iya Pak Aku Wasimin. rungokke Wasimin ngono. Mosok aku nyeluk bose Wasimin. Turah ngono. Potong malah aku. Pak Wasimin, mosok ya Wasimin. Aja Lo, aeco. Layu yo karepmu, ora layu yo karepmu. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Sembah nuwun Dek Pak. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya lihat. Mas Pardi, Mas Pardi. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Bisa nggak? Bisa nggak? Bisa nggak? Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Boyak, Isa apa ora? ora kencang kaya kowe iki kok. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling jaga, saling hormat, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Sing tak senengi paling rido. Lihat kebun kuda Dek, penuh dengan buaya. ya, Ada yang putih Kus, dan ada yang merah. yap, Setiap hari Bu. mau Ayo di mau. ku siram semuanya. Mawar melati kus semuanya. Mampus. Weh, lagu ini edan iki. Ah, Hari yang mantap. Ayo. gak ada yang Bogor iki. Ah, aing sia. Anjing Erik. Lagu ini. Bocah gunung. Wes tuwek ngomongane kaya celutak kowe iki. Lah gak ada yang Bogor kan bosone Sunda to ini. Mosok anjing Astagfirullah. Bocah gunung, Cok. Yo. Ayo. Masih Mas Pardi, Ayo Pak Adi. Pak Yadi, Mas Soben, Gatut Koco, Mas Glenn, Margogoro. Pak Haji Suroso monggo. Mbak Setir, Pajo pancen ra buka ora jajan, jos. Masuk. Pancen aku bocah gunung.
Apa engko Keri? Gak tau gak. Apa kowe ra Mas Mardi juragane Samsat Bogor. Mas Mardi juragan Sasap. Ayo. Iki rusak kok ya suwe-suwe. Saya tuwek ora saya tobat malah. Entrane protes telo Mbah Kidang. Lah iya to. Piye iki, Mbah? Bablas ke apa Mas? Bablas ke Ninggal apa? katresnan. Apa, Bos? Manut. Ninggal katresnan Mas Landa. Ninggal Nggih. katresnan nih. Oh. Apa kowe ra kelingan? Ayo Mas Giarto, Mas Mardian, ayo. Monggo juragane jelas nada Mbah Teguh. Ninggal katresnan. Monggo Pak Yadi. Maju.
dikeluarkan, Pak. Aja kuwatir ning karo juragane Samsat. Aku Pak Bongkor. Lono. Ya, aku wakili Lady. Ayo. Woncoku ngarit biyen iki. Bos ki, Ya. ojo lali paweningku. Ora Ilang Asmara. mas, janji-janji. Buat juragane Mardi. Aku kang satya. Mas Sugeng, Parung monggo maju mriki. Mas Sugeng. Nganti saeling. Monggo Mas Sugeng. Lintang Asmara bersama dengan Semar Mulyo.
Bebasnya jambu alas. Pak Gi, aku belum di HR sama Pak Gi. Apa ya? Pak Gi. Aku Siapa sih ketiga? Siapa? Jambu alas. Ya, walik-walik jambu alas. Jambu alas. Sugeng rawuh juragane catering Mas Bani. Langsung diaturke jambu alas. Terus mengke Pakde Kunadi biasane kengko kedanan. Kowe aja lungguh, Dik. Bos Bontot, ayo joget aku. Monggo Mas Sugeng juragane Parung. Asik. Hei Bos Bontot, ayo joget aku. Bojoku nasili yen wis meneng tapaleke. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah kemoyone. Tresno lan kasih sayange, karep atiku lakon dadi bojone. Asik. Sayange wis duwe bojo, nanging aku kebaca tresno. Rasa rasane ngati, yen aku nganti ra kakon melu duweni. Asik. Semar mulya lagi. Jambu alas kulite itu sing dikagas wis duwe bojo. Akula ada semut terong rondo aja dirapot. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin. PKP hati mas ora bakal nurut ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas manis rasane, senajan tilas nanging enak rasane. Senengane sing tilas-tilas lho Mas. Sayangnya wis duwe bojo, nanging aku kebaca tresno. Nelongso rasane ngati, yen aku nganti ra lakon melu duweni. Hey, hey, hey. Jambu alas kulite itu sing digagas duwe bojo. Ada gula, ada semut, terong
Matur nuwun Raden Adi. Yo. Yo Asik. Semar wali-wali. Mas Arwiono. Owe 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 owe. Monggo Ademe asik. Guyub rukun bergoyang. Iya iya iya. Mania Indonesia. Sopo sing ora kedanan mripate lala lala ngawe awe kegugah rasa tresnaku mung hanya wang eselan guyumu Sayangi anakku loro wis rondo ana jaga kagak iso apa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan monggo Aku kedanan rina wengi mung tansah kelingan kedanan perawan ibarate kaca gayo lintang Interupsi. piye Siti, Mas? Bapak Ibu yang memiliki mobil dengan nomor polisi 2566 2566 mohon digeser. Saya ketemu. Wah, mau sokat seket tuh. Aku mbah lho, MC saya ketemu aku. tak rewangi ati geni pamriye Ayo, karepe lulu aku ora bakal lali mung mbak tuti wanita sanani Semar mulia lagi. Yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Masuk pade. Sopo sing ora kedanan mripate lala lala awe awe kegugah rasa tresnaku mong hanya wang esem lan guyumu aku kedanan rina wengi mung tansah kelingan kedanan perawan ibarate kaca gayo lintang Pak De. Bebelas kenapa niki? manis Manis, nggih. Ya. tak rewangi pati geni pamriye karepe lulu ati
ngabuk Bude. Matur suwun. Monggo. Manis kowe pancen manis Pancen manis. tambah manis yen ora seneng lambe Yen mesem yen mesem nduk ngungkuli maju koyo bisa. saya bisa ngrontoke jantungku Ganteng sampean pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandeg. Bangsa alit mas namine kempul. Alon ngidul sampean gawane gendul. Yo bang melatike ati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe tenane lho pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge kudu yo iris-iris gulane Jawa tuti cah manis matur suwun dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai berselat iku watake wong lanang. Semar Mulya pancen oye. Matur suwun Pak De sami-sami. Ayune tumpuk undung. Kene-kene wong ayu alis munanggal sepisan. Rikmamu cemengkel aduk wilis wong ayu. Mripatmu mblarak sempal. Yen sinawang cecer lengkung-lengkung. Piyuh-piyuh wong ayu, lambemu tipis, untumu mijitimun, bangkekamu wong ayu bayuh-bayuh, nawon das. Das herik. Buta Buta dase wiyae bogel. Urung macak buta kok iki. Buta kok cilik. Enek buta cangkil. Kandos luwes sak solahe merati. Sekop, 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 sekop. Sekop, sesak lebu sedeng, sesak lebu teles, sesak lebu pena. Keri-keri. Kering, urung, sogek urung kok keri. Gawe sengsem ing pandulu manutosi rota pondok sogok-sogok sogok-sogok. Bar tak lem bokongmu ini gede mana nih? Pamer bokong terus saiki. Pelok-pelok. Monggo Bos Bani. Spesial kagem juragane catering Mas Bani. Oke tak kantor Mbak Purnama Kinanti, Starsel, Mbak Aisy, Mati Cokek. Goleki ati kang muspro ana endi donongmu wong ayu. Aku rumangsa kelangan
kersane yang wedi aku mung isih tetunggo ondo bukti katresnan kudu wong ayo srana anglelipur dosaku Mulya Tani kanton nganggep juragane catering Mas Bani. Mas Bani, monggo Mas Bani. Pak Dilambit. Ini lho Mas. Aijo kaijan yen ra kerja ora jajan. Nongwa ayo aku kepaksa kelangan ati iki rumangsa rino asik Mas Warni tresnan iki duh wong ayu srana nglebur dosaku ae ijuragane walang ya rawuh Nah ya. Lah iki hafal kene. lah ya Pak RT kuwi biyen digawe ya ramene ra umum ning lapangan Pak RT pripun? digawe ya ra udan Iki lagune napa? Jaka Lolo. Jenengan. Gak apal. Diomongin arah MC terkenal apa iso? Ya Mas Bani ya. Nek mau MC ajaran ya genah hafal. Umpama tak gendelono mati aki Tapi dong teman-teman Gusti Kang Arema Joko Lolo Mas Landa Malik ning pelok barang ayuman mrene wang widi spesial ngagem gerakan catering Mas Bani Juragane catering nyokek yo Sugeng rawuh Pakde Kareman Mas Joko keluarga besar muncul Kang
lolo banget Banget diri dirana langsa uci manggung kula lakoni tansah ayo sama gunung margane ngloyo Mas Wardoyo Mas Wardoyo mimi lah alah mbok celuki ae nah piye ta lagi mimi no ora sida cuti kono kok salahmu sendiri ya kok duete karo tutik lah ya cocok rasakno kowe ora sana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo inalesno kenyo bronto bisa paripurna monggo Mas Joko Mas Arman wos mewan cilik serwengi Jokolo lotan bisa nendro kumlondong ijeneng ambien nandang susah kang tan kok upopo Genirona longso uji paku nyawang lakoniro oh alah dek epa tansangu moyo sapan dulu margane leloyo Boski, iki HE-ne pripun? ini merono kaya Awake dhewe sarana mrene rasa ya. rasa milik barang kang melok Lah iya ta. rasa malak sesusuk lak muluk Lah iya ta. wihake dhewe Heeh. weh tenangno pikirmu nek nganti kowe telat ya aku sing tanggung jawab to tenang nek perkara kaya ngono Alah kowe kuwi apa? lho sawane pegawe lho ni ya Mas ya arep pensiun barang kok ya. pensiun sik suwe jek 8 tahun umurku lagi 37 Sana ora kadang mitra wae yo apike Suwuk Mas Landa kapan koyo tinanimo nyokrata bisa paripurna sembah nuwun Atur Mas sembah Bani nuwun.